Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Loro untu. Dino Senin, Fajar ora mlebu sekolah. Dheweke lagi loro untu. Kanggo nahan loro untune saumpara, ibune maringi obat. Sorene Fajar diajak ibune priksane menyang dokter gigi. Bu dokter, priksa untune Fajar. Ngendikane Bu dokter, untune Fajar akeh sing krowak. Fajar kudu sregep nyikat untu. Untu kudu disikat seora-ora sawise mangan lan sadurunge turu. Untune Fajar sing krowak cilik ditempel, dening sing ora iso ditempel kudu dicabut. Telung dina maneh Fajar kudu bali priksa. Untune sing rusak kudu dicabut. Fajar wis kapok loro untu amarga rasane loro banget. Wiwit kuwi Fajar sregep nyikat untu. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awake dhewe sinoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmini wae pertemuan dina iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.